Ya wis kok kancan ngono apa-apa lah ngono ta. Iya. Ora sah ana sing bahas muni klambi abang ngono. Padha karo sing abang-abang mawawan ngono gejlik malah. Iya. Apa kuwi wis? Wis aja wis. Ya karo atur donga nduk kagem para masyarakat ana ing kaponan kene. Iya, piye Yung? Ya muga-muga sakwise gelar Ringgit Purwa iki masyarakat kaponan tansah pinaringan ayem tentrem berkah dening Gusti kathah rejeki sehat selalu panjang umur tebih saking suker sakit Amin. heeh iki ya mau ya gamelan wayang iki ya elek-elek iki ya yasane bapak nduk Iya kuwi ya ngyasake wak dhewe. iya heeh mula aku iki ya kadang sok isin karo kanca-kancaku sing amit wayang wae kadang isih nyewa, isih nganu ning kok le mayang apike kok ngono. Iya. Sedangkan aku iki sing wis karo bapak iki sing wis diasani montang-manting gamelan, wayang ngono kok alihku mayang kok mengarep ngono kuwi tok aku ya kadang iki sok isin. Iya. Ning ya piye meneh ya nduk karang kabeh iki arep pasinaon. Iya. Wis ayo saiki gage tetembangan nduk. Iya. Nolat monggo Mbak Mega. Alan-alan wae. Iya. Iramane dikepenake neh teng. Iya. Mbak Mega. Nggih, wonten. Niki pripun Mbak jenengan menanggapi suasana wayangan bengi iki Mbak ning hawa adem ngene iki jenengan pripun rasane? Seneng, susah, apa malah panik, apa kepiye ngono? Campur aduk Mas Dani. Oh, campur aduk. Kula ki niki gumun. Gumune pripun? Niki jenengan ki sengaja napa pripun? Sing ngajane pripun? Nah, apa ki nggawa rombongan kemasan saset. Kok kemasan saset kepiye? Saka dalange sindene niku cilik-cilik kabeh ngoten lho Oh. Mas. Nggih, kemasan saset. Karang apa-apa ki nek wis disetel ya ngonten iku. Oh. Kaya kemasan sing ting video grup wau nika lho ngonten nika. Ayo kae omongke apa omong dhewe. Ah wis ora usah teruske wis. Kepati hamba Nggih niki nggih ngaturaken nyuwun ngapunten ugi nggih Mas Dani. Kados pundi Mbak Nggih Mega? niki tesih belajar. Nggih, sami-sami belajar kok pokoke awak dhewe iki. Iya. Pinepsa
Cek, aku tak nyuwun iki gerongane garingan wae dibaleni sing iki mau. Na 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 na. Ah sak cakepane kepiye? Ayo monggo Mas. Nah. Wah, kompak nduk. Ya iki arep ming senggaan ngono iki ya mawa arti sing akeh nduk. Pecane Kamil Kading, pecane sing lagi nyanding nanging kudu eling tegese iki ibarat wong nek wis bebojoan ngono ki wis nyanding. Wis nyanding gegarwa siji iki ya wis siji ora usah tambah-tambah meneh. Iya. Mergane ngopo kudu eling sing kuwasa iki wis nemokke marang garis sing jodoh kuwi ya wis siji tak. Aja baya istilah cah-cah saiki iki aja playboy ngono ki lho, Nduk. Alhamdulillah kok nek ngene iki jenengan eling. Elinge ngopo? Kok nek lagi mayang ngene iki jenengan eling. Waduh, wah lah kula ki eling terus wong kula ket biyen ora tau pacaran, ora tau jenenge napa-napa. Kula ki ora padha karo wiyaga-wiyaga beda kok. Oh, ngoten. Oh, berarti sing abang-abang mau apa ning grup? Hehe. Nutrisari niki wae lho, monggo terasaken, Mbak. Cerita. Dulu ketak ketak. Rida. Bablas si kucing ya, Nduk ya. Ya. Dung tak ketek dulu tak. Oh, Mbak Mega yo suarane apik. Iya dasar ya ki saka Gunung Kidul kok ya pakanane ya walang. Kok pakanane? Ya ora mesti daharane Mbak Mega ngono ki ya doyan walang, monggo ya apa laba-laba, cecak ngono mbok ini. Wo kuwi ngawur wae kowe iki ora. Heeh, kuwi ya isih sekolah nduk kuwi ana ing SMKI 1 Kasihan. SMK. Kok SMKI 1 Kasihan? SMK 1 Kasihan wis ngono wae, heeh. Apa mung ora diseneni nek nggawa-nggawa ngono ki? Nyeneni ya ngapa wong tujuane iki nguri-nguri budaya kok. Iya,
biasane ana wong-wong fanatik ngono ki sing ora gelem digawa-gawa. Wah iya wong fanatik ora gelem digawa-gawa iki mergo hasile dheke iki le sekolah mung nunut jeneng. Tegese nunut jeneng. Ya ning kono upama kowe mlebu karawitan ya kowe mung nunut mlebu karawitan tok nanging kowe kon sak wayah-wayah kon nabuh iki kon nabuh iki kon nabuh iki nabuh iki nabuh iki ora iso. Nah iki padhae wong nunut jeneng. Iya, mula apike piye? Ya sing baku tetep nguri-uri budaya ya kanthi sekolah sinambi nguri-uri budaya Jawa kuwi ora elek kok, Nduk. Iya. Malah kepara saiki langka ya cah nom-noman do nguri-uri budaya. Ya iya kok. Apa meneh jaman saiki. Iya. Heeh, wis iki mau wis dipinangkani karo Mbak Mega kuwi kelas 2 ya. Kelas 2 kuwi ya isih jomblo monggo. Malah ditawake. Ngawur. Aja ngono kuwi. Iya. Iki ya karo ngaturke panuwun kagem pepundhen lan sederek-sederek kula wonten ing kaponan mriki kados Mbah Darti, Pak Kajimanto, Pak Tono, Pak Deyanto Kumis, Pak De Jumbuh. Iku sapa nduk ngerti ora? Sopo, Mak? Iku klebu kancane bapak jaman biyen. Iya. Kancane bapak jaman biyen wah, jaman bapak iki isih saumuran kaya Pak dhewe ngene iki. Biyinge padha wak dhewe apa ora ya? Ah mengko takon karo Pak De sing kancane bapak kuwi. Iya. Tetembangan meneh, Nduk. Yo arep tetembangan apa? Wis pokoke sing penak-penak, heeh. Dibawani ya kena, dikur ya kena, apa piye-piye ya kena. Iki piye-piye kena to iki? Ya iya, iki agane ya lagi ganas-ganase iki. Iya. Dasare nek sing demung kae wis dicekel karo kakangku Riko. Wah. Wis kuwi. Mangamuk punggung ning panggung ya wis ngono kuwi. Brantas dadine. Iya. Heeh, iki ya saiki wak dhewe ning kene iki arep pamer apa? Iki wiyaga sakmene iki ya dalang kabeh ya, Nduk ya. Dalang kabeh to. Iya. Wiwit saka sing ngempul. Wiwit saka sing ngempul tekane sing nyinden, aku dalang kabeh. Iya. Kae sing ngempul, lah kuwi wonge. Hara ane ndi kowe? Wong nyambut gawe kok malah medun barang kowe. Oh nggih. Ora. Nah, kuwi sing lagi liwat wae kuwi Mas Reza kuwi. Kuwi sing ngenong kuwi ya dalang kuwi jos. Hooh. Nek ajeng pirsa kiprahing para seniman-seniman muda pantau wonten ing channel Dalang Sena. Iya. Kuwi ana ben sasi, Nduk. Iya. Wah, jan. Dalang kok ora ana sing elek, Nduk. Lah kepiye? Mayang iki do titis kabeh. Iya. Kuwi terus sing ngempul kuwi ya dalang. Iya, kuwi sing kepyakan dalang pertama bubare jam 3 esuk ki ya kuwi. Iya. Heeh, ana kepyakan iki kudune peraturan iki batese jam 1, paling wengi kuwi bubare jam 3 esuk. Iya. Ya oleh ku gender karo tabuhe tak bagi dadi 4 tak tugel-tugel ngono kae. Iya. Kuwi sing ngrebab kuwi uga kakangku, kuwi ya dalang, Nduk. Iya. Kuwi wayah Ki Hadi Sugito. Iya. Kuwi putune Ki Hadi Sugito ya kuwi Mas Abimanyu Akfi. Iya. Lah kuwi to wis cangkeme wis ngono kuwi to, Nduk. Lah iya. Wis dalang kabeh Nduk pokoke ning kene kuwi sing ngedram kuwi wis ora usah ditanyakan lagi kuwi ya dalang. Sing ngendang ya dalang. Sing demung kabeh sing balungan kuwi saka demung tengane Peking kuwi ya dalang. Iya. Kunto iki ya mayang ya ngono-ngono iki. Iya. Mbok menawa sesuk iki ana sing duwe gawe terus arep nanggap dalang saka pawenang ngene iki ya boleh. Heeh. Nomornya ada di bawah ini. Malah ada di bawah ini kepiye? Heeh, kok saiki wis arep pamer apa? Aku sing wiraswara niku 3 niku nggih dalang. Sing pojok nika jenenge Dursasana. Kok Dursasana? Amargane ling kuwi kaya Dursasana. Terus sing tengah kuwi ya Bima kuwi ya kancaku luntang-runtung. Iya. Kuwi putraning Ki Paiman. Iya. Paiman saka Gunung Kidul. Iya. Kuwi ya putraning dalang. Oh, kuwi Mayange ya apik Nduk nek kowe ngerti. iya. Suarane kung tenan. Kandhani kok. Kandhani ora ana sing elek iki ning kene iki. Iya. Ya, ketembangan meneh ya Nduk ya. Iya.
dasare diberkahi karo simbahku. Klebon laler malah. Karo simbahku iki Mbah Wahyu Gender. Iya kuwi mau wawan wis mayang ngono ing gone bapak kono. Heeh. Bengi-bengi gelem berkahi marang putune nggone olah ringgit iki. Iya kuwi dasare ya gurumu. Iya nduk wong aku entuk apa-apa ya saka kuwi. Iya. Tegese kaya entuk bojo barang ngono kuwi ya entuk saka Pak Wahyu. Beda nek ngono kuwi ya beda. Aja ditutuk padak-padakne. Ya kuwi ya guruku, ya kuwi mbiyen sak gurunge aku SMKI iki to, Nduk. Aku ki wis iso ngendang jineman uler kambang karo ngendangi gendeng ya mung gara-gara Pak Wahyu kuwi. Iya. Amula mlebu SMKI ya terus bolos aku gaweane. Mergane ya ora apa-apa, heeh, wis ora usah diteruske. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Tak dulu tanda. Dendung dung det ketak ketak dung da dung da fulorku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku rinten langkung limang waktu wes bang mari Kosek ya sadulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku rintan limang waktu kanggo brasta kretak Iya iki mau selawat. Iya ya kinarya nggumbukani. Seseneng gegojekan ning limbukan iki, Nduk. Iya.
Wong ki ora entuk fanatik kok. Iya, oh Iki nang kene iki ya papane wong toleransi nduk ning Kaponan kene iki iya. Uga wong agama Katolik ya ana, Kristen ya ana, Muslim ya ana. iya. Heeh, wah iki ya uga di streaming, Nduk. Channel apa? Ki Jumbuh Siswanto channel. Iya. Heeh, dadi subscribe. Iya. Ben ndang entuk gaji bulanan saka YouTube. Iya. Heeh, iki wis. Saka Palembang hadir nderek nyimak, saka Kalimantan, Jakarta. Nggih, matur suwun. Sugeng wungon. Iya, sithik-sithik bapak ya saiki wis yoso channel YouTube dhewe, Nduk. Iya. Iki malah kepara kakangku Gadang Prasetyo ki ya uga nonton iki ya. Malah arep njaluk udutku barang ki lho pripun to Mas jenengan iku ya Allah. WA kowe, Pak. Heeh, muni melu udut Pak Dalang ya. Iya, iki kok Mas Gadang ora katut. Iki ya mergo ya ana sawijining anu sing ora bisa apa jenengane kuwi. Anu, ora iso ditinggal. Iya. Oh, Mas Gadang iki saiki wis neng Solo. Heeh, kakangku ya saya sehat, saya laris. Saya wis piye mau Iya. Saya saiki jumenengke sinden Nduk iki wis wayake iki ketoke. Iya. Meh njaluk sapa ya iki mau gandeng ket mau iki sing tak pur-pur Mbak Mika terus saiki genti sandinge. Iya. Jumeneng ngomong ben sak-sake mengko jumeneng iki meh ngomong apa, meh nembang apa, meh anu apa ya. Maka jumeneng Mbak. Aja ninggal aku trimo bonceng. Dipun tepangaken malih ya arep pemawawan wis kenalan ya ora apa-apa ning ditepangke meneh iki saiki di streaming mergane ya. Jenengan sinten? Nggih, lujeng dalu Pak Dalang. Mas Dalang. Rek Ngapa? tepang Nggih. Katon. Katon sinten? Katon apa nih? Lho ta? Iya. Heeh. Nggih katon mawon. Katon mawon nggih. Nggih menika tasih kuliah, sekolah napa sampun gadah garwa, sampun gadah putra napa pripun? Tasih kuliah, Mas. Tasih Wong kuliah. cilik ngoten iki kok. Oh nggih, napane sing cilik? Dalam. Ah to. Oh. Malah wetot takoni napane sing cilik iki ya. Nggih, menika donga pandonga jenengan menapa kagem masyarakat Kaponan mriki. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kaponan paring kabagyan, murah rezeki. Amin. Ayam tentrem. Amin. Nggih sesuk tahun ngarep iso diundang maneh. Ngaten to? Amin. Amin. Iya. Mbak Katon. Nggih, Biyen iki Mas. jaman iki kene iki aku 2 tahun kepungkur iki uga tau mayang awan ning kene iki diderekke karo pengrebabe kuwi. Heeh. Ngrebabi sak awan tok iya. Ning pas kae lakone ora cetha, ora pethuk, ora apa, plus bener aku karo sing ngrebabi ora tau pethuk ya ngono kuwi. Sinten Mas Habib niki? Nggih, Ali Mas Habib niku. Ah wong iku nek unuk dalanan HP ngono kuwi mengko nek dirasani misuh. Nah, ngoten niku model iki. Aku cinta damai. Wo, cinta damai. Mangke apike nek dijumenengke pripun, Mbak? Setuju Nggih mboten? monggo, saniki mawon napa? Kosek. Nggih, jenengan ajeng nembang napa nika? Nyun podang kuning mawon, Mas. Podang kuning. Larasipun menapa? Elok barang. Wah, kemakine. Nggih slendro mawon to, Mas. Nggih, slendro. Dibawani nggih. Nggih. Le bawa sing alus, sing angler. Heeh. Wis ben saya ngantuk sisan ra apa-apa pancen wayangan kuwi ora lucu kok. Heeh. Wiwitan. Salah. Natian wujud temong peksi.
Nadan wujude mung peksi niku artine napa? Pak Men niku manuk, Mas. Napa? Manuk. Nggih. Manuk Sini sapa? kula arep manuk to. Ya. Nah. Agawe talining brangta. Artine ngertos? Ngertos apa mboten? Mboten. Padha aku ya ora ngerti. Mula sesuk searching iya. Alos manis teremrak Hati lho jenengan wis dipecicili sing ngenong kae lho. Hati lho aja ngasih meleset li nembang. Iya. Masa pinggan Nanana golek isi podang jenah Mbak Katon. Nggih pripun Mas? Jenengan ki derek mriki niku tujuane arep napa? Arep nyinden apa pripun Nggih nglipur masyarakat. nglipur masyarakat? Nggih. Kok kaos kakinan ki apa arep bal-balan apa piye jenengan ki? Adem lho Mas, jenengan kok. Wah yo. Awan ning mangun kok jenengan wis kek guling-guling pengopo kek goleke bal cah mbok antulung kuwi nganu Mbak Katon iya. Ora usah mboten. Wah. Oh piye to kuwi iki? Dikanin jenengan mengke. Baperan kok malah arep dicopot, tak copotke kene. aja ngono kuwi. Ora apa-apa aku pengen gawe guyu ning para peniti ki lho, Nduk. Pokoke nek peniti-peniti ki nek ana nggodha-nggodha wong wedok ngene iki paling nomor 1. Iya. Sesuk nek tak gawake bojoku sing ning kono apa ora malah diculik bojoku. Kok bojo? Anu maksudnya apa alah men guyon niku lho wau. Jenengan niku kok ya Nggih, merah jelita. jenengan jujur wis pacaran urung? Helm? Jenengan wis pacaran urung? Jujur Nggih, wae. jujur. Dereng. Selama niki kula nampung temenan. Ora apa-apa. Ora sah wedi nek upama cah nom pacaran mengko Nggih, dikira nyonyeh duit, dikira elek. Ora sah wedi wong ana tujuane dhewe-dhewe. Jenengan pacaran nek ora duwe tujuan lak ya ora mungkin pacaran to. Meneng wae ditakoni ngejak gelo tok kowe iki jenan tonton. Wis iki kono. Lanjut. Ipe bunga ing atiku nyanding bisa dadi tamba. Ya.
pikirku komeng Seleret ireng tak suwun katon manise Bungah yen lakon nyanding sirahke Bakal hatiku kekibang liyan Mensi podang andudut hati kepranan Mandu hatiku sarsaya ngetrang Son pikat maning omah wis ora krasan Suluran anggoleki sing tak sayang Mudeng-mudeng midaranganku ngeleki Salah krasa esok Eman yen nganti yo kang Mensi pandang andudut ati Tak suwun kuning agawe pikirku komeng tak suwun katon manise yen lakon nyanding Sampun nggih, Mas. Nggih, matur suwun Mbak Katon, nggih lenggah malih. Iya. Omku tak dikira arep bal-balan meneh. Ya, ora apa-apa malah kaos kaki arep dicopot tenan iya. Iya wong karang saiki iki yo hawane adem. Heeh, mula kok ana wiyaga utawa sinden nganggo kaos kaki dong kemulan gulu ngene iki ya lumrah nduk wong hawane adem. Mengko ora kuat kok dipeksa mengko malah katisen. Iya, kuwi sing ngedram iki wis gawe status wis katisen era. Iya, akarang nek nang Yogyakarta kono iki ya cuacane panase ra umum nduk. Ah terus munggah ana ing Magelang lereng Merbabu kene. Ademe. Iya. Nek ora betah kuwi pancen medeni. Iya, mulai kudu sangu anget-anget wingi aku wis weling do sangu kaos kaki karo kemul. Apa do sangu areng kono nggo obong-obong dhewe. Aku ya ngono iya. Heeh. Tetembangan meneh apa kepiye? Iya. Iki ya aku ngaturke panuwun uga iki kanggo sing kanca-kancaku sing do nyimak saka ing Ngayuja kono. Kanggo Mas Diki Gejawan, heeh wis maringi aku janturan iki mau. Iya, janturan ngarep mau genrah wana mau iki anggitane Mas Diki wi. Iya, matur nuwun Mas. Iya, heeh diaturke panuwun iya.
Ayo saiki tetembangan meneh. Tetembangan meneh ya kena. Iki gandeng ki waranggono ki lho siji paling pojok dhewe ya. Ngopo kok sinden sing enom kuwi paling pojok dhewe? Kuwi jenenge Mbak Laras kuwi ning paling pojok iki mergane dheke rumangsa nek dheke sing paling tuwa. Walah, paling tuwa Iya, wong kuwi ledo ngarani mamah ngono kok. Ledo ngarani mamahe pawenang ya Mbak Laras kuwi. iya. Heeh. Oh, ora karo sing rebab. Wis. Ayo Mbak, cuman klintong numpak antong ngebel klingkong. Sugeng Nggih. dalu Mas Dani. Selamat dalu, sugeng dalu. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Sami sehat ta niki? Alhamdulillah. Kademen mboten niki, Bu? Pak. Niki kula teng mriki ket wau pun ngentat-ngentut wae lho saking Lho ta. kademen. Nggih ngapunten nggih niku pancen wis ngentan-ngentut mergone ngopo kademen. Nggih. Nah, biasanya kademen ngono ki ya umume nek cah enom ya butuh pelukan apa kepiye ngono apa ora. Waduh niku nek kula mboten kula butuhe kemul mboten butuh pelukan. Oh. Lah apa nek kemulan terus dipeluki apa ora malah tambah anget to? Wis ora. Iya. Nggih, pripun niki? Kenapa? Ayo jenengan arep ngopo sak-sake guling ya kena arep. Napa Napa, kae Mas? mau? Arep ana sing ngejak voli, ngejak apa nggih. Nggih, jenengan sing baku atur donga rumiyin, Mbak, dhateng masyarakat Kapunan mriki. Nggih, ngaturaken pandonga kagem masyarakat pundi niki, Mas? Kapunan. Kaponan, mugi-mugi Bapak Ibu, Mbak-mbak, Pakde-pakde, bude-bude sedaya mawon sehat, lancar rezekinipun. Nggih pokoke bakune niku sehat, nek duit babakan duit niku Allah. boten saged nggih membeli kebahagiaan. Wah, iya. Nek sithik tapi nek kathah nggih saged. Nggih, mula ana kata-kata nek akeh didum akeh, nek Nggih. nek akeh nek sithik didum. Iki piye to iki mau iki? Nek sithik simpen dhewe. Kwalik ra dadi. Ha wah iki sindan sing gaweane ora gawe kajeng dalang ya iki Mbak Laras iki ya. Ha wong aku mau munggah mlaku saka panggung kok digeguyu lho alah jan. Si kuning iki. Wis ora jenengan arep nembang apa? Iki urung ana panyuwunan. Niki mboten enten pamundutan Bapak Ibu. Mboten enten? Yakin? Napa? Tit? Nganggo tit barang. Tot ayo kuwi. Nggih. Kula kepengin wah caping gunung. Oh, caping gunung dibawani nggih. Nggih, niki bawane rata, yoga. Ah nggih, monggo nek kuwi jenengan sing Nggih, dawuh. kula ora. sing nunjuk pisanan sing bawa niku bapake nika sing teng mriko. Bapake sapa? Nika, bapak nika ngangge jaket nika. Oh. Wah. Lah iki gayeng iki. Nggih, mboten. Ya. Nganu mawon, Mas Gading. Wah. Nggih. Aja kok kurang ajar dawuh bos kowe iki. Nggih, mboten. Ora ngono. Niki nek teng mriki dhuwur kula kalih Mas Gading. Apa? Dhuwur kula nek Oh, teng mriki. sesuk medun disaduk jangan mulele. Monggo Mas Gading niki kajenge masyarakat Kaporongan. Kapurunan kepiye? Kaponan. Kapurunan. Mirengaken. Waduh. Swantenipun Mas Gading niki putranipun almarhum Pak Seno. Monggo Mas Gading. Monggo, ayo. Omong apa ngono Mas, ora Mas wah. Iki sing dawuh duh aku lho. Dak. Lho. Malah ngecek-cek. Aku iki wis krungu suarane iki wis dicek-cek. Monggo. Lo mboten saged Ya ta. Nganu Aku bawane ra iso, capek Mas bengi Dani. to. Oh, sapen bengi. Oh, Mas, ming sak larapan kuwi tok wae. Nah, Mas. wis ngono tok wae. Please, Mas. please. Yo. sepiro Mas?
saben bengi. Ayo. Saben bengi. Iya. Turu apa ya kuwi? Iki mlebu ding. Saben bengi. Oh, nggih nembe dicepake mek sakniki sik pun enten mikir yen Mas Nggih, Bimo, sing Mas Bimo. nggih, Mas Bimo. Wah, aku Niki ingkang Hmm. Girong. Heeh. Niki nggih saking produk Gunung Kidul niki. Nggih, Mas. produk Gunung Kidul nggih. Nggih. Wah, wisan. Sak pabrik kali kula mboten, Ding. Wah, ah, Mboten. sak pabrik. bengi nyawa Bener banget. Karang ya dalang kaya Karang ya dalang ya nek swara ngono ki ya wangun. Ya, saiki jajare wi. Oh nggih niku. Wah, wi, sing lungguh Kang. Wah, Jiwanipun. Wah. Ayo. Gageran. Mas kok. Yen memajang. Mike, Mas. Wong karo janur Wah, kuwi. Oke, sakniki Mas Gading. Oh, nggih. Apa Apa? enten mike niku? Kembang. Apa to? Nah. Miki kepiye mi? Kembang wae weton ngono. Kembang wae wetan gunung Ayo iki. Wah, ya kanca-kanca iki nek saking kompake iki yang ngene iki. Iya. Nah, kuwi dipalarke penak banget ya wis ayo Mbak terus ki jenengan. Capitan. Kompak tenan ya, harus dilanjut ke. Nana. Wah, Karang Sinden ya pinter li meleset ke cengkok. Iya. Panas udan panas haling-haling capek nadyan waton sarta Bali ngulon apa setia ning lakon maneh banyu Ketok den, ketok.
Ya. Yo langgame, Mbak. Dek zaman berjuang jerkelingan anak Om Heru ya nyimak, Mbak, niki saking Yogyakarta. Oh, nggih, sugeng dalu Om Heru niki nggih nganu nggih sing bimbing Nggih. Mas Gading dan teman-teman niki nggih. Ya, yang Mas pembimbing Gading nyapa CS, wenang. Ya, itu ya Om Heru Nugroho, ya. Sekar bisa Ya, lanjut, nggih.
Ya. Pun nggih. Matur nuwun nggih Oke, Mas Dani. Katuran lenggah malih, Sindan nek kemayune ngono ki, kaya pengen ngantil. Oh, ora ngono kuwi. Heeh. Iki mau ya iki tanggap ing Sasmita para kanca-kanca wiyaga iki nek cukat Trengginas. Kanca-kanca iki nek mareg nggih nganten iki. Iya. Heeh, wah jan. Ya le nganu ora umum tenan. Heeh. Wah dasare mongko ning suasana adem-adem ngene iki, ya ta ning adem-adem ngene iki. Ya meso isih do tetek tangguh, wayahe nabuh ya nabuh. Iya. Wayahe leren ya leren. Iya. Malah iki mau ki kanca-kanca bubar wayangan awan mau ki ana sing wis hiling rono rene, kelayapan rono rene. Ayo karang ya gumun kok ya wong ora tau-taune ana ning desa kene kok. Heeh. Ha iya, nek kaya awak dhewe sing biyen jaman SMP dolane rene iki ya wis apa to jane sing do marai dadi penasarane cah-cah iki kok do pengen kelayapan ning kabunan. Ayo ning kene iki akeh wisata-wisata. Ha iya. Iya. Si diselingi sik tak nyuwun berkah Mbah Ju ya. Diselingi apa iki? Iki diselingi alus-alus sik truk sapa no ya. Kok kowe ket mau klera-kleru ki ngopo? Mbuh aku ki nek wis ngene iki. Wah. Iki lho, leku nganu mikir lakon ki ket mau awan tak sambil ngendang ki bundet terus. Ha kok kebundet kepiye wong ya wis ditulis wis diwase naskahe to. Heeh ya wis tak tulis. Ayo kepiye ya ndek ya karang aku isih ngene iki. Ya iya ora apa-apa. Aku tak nyuwun jineman patete songo. Jineman apa? Tak nyuwun jineman klambi lurik. Ya. Mbah Juwariah supaya kersa berkahi. Ya. Nggih, dimong Mbah niki para putu-putune wayah-wayahe. Nggih. Nggih, waton alon-alon. Nggih. Kula nderek bingah, nderek remen do semangat-semangat. Le gegulang kabudayan iki ambak. Amargi napa kabudayan iki ambak menika menawi mboten kula panjenengan ingkang leluri badhe sinten malih. Nggih, leres. Nggih to? Nggih. Mangga. Alon-alon wae Reng. Ya, iki wis alun banget. Alon-alon. Nggih.
Nuwun Mbah Juwaria sampun kersa berkahi. Iya. Heeh, kuwi si Mbah Juwaria iki ya karo ngiras pantes dinggo bebakohaning sinden iki. Iya. Aku ya uga berkahi karo awak dhewe nduk. Iya. Gandeng awak dhewe iki saiki wong simbah sing saka ibu wis ora ana, wis kapundhut ngersaning Gusti, simbah sing saka bapak ya wis kapundhut ngersaning Gusti. Iya. Saiki ya simbahe awak dhewe mung kari simbah Juwaria kuwi nduk sing kudu sing didadekake jimat. Iya, heeh. Mulane ngringgit ngono kuwi nek ana Mbah Juwaria kuwi wah rasane wis kaya disembur karo pengayomaning jagat. Iya. Wah iki apike nggo nganget-ngangetke awak meneh iki ngunggahke yoga nduk. Iya. Kowe meh ngaturi sapa sing kon munggah? Wah iki nggo gayeng-gayeng. Aku tak nyuwun. Oh Mas Abek arep bintang tamu toh? Oh arep ya. Tak kira arep bintang tamu. Ayo Mas, Mas Reza ayo ben anget yo munggah. Munggah ayo ora apa-apa lalah. Yo. Yo ayo disepoti tutuk. Ayo Marisa tulung banget. Disuwuk teng mesake iki lho iki kesel banget ki raine lho ketok wis elik banget raine. Mbok ngguyu wong ket mau nyambut gawe kok pahit terus jan. Jane iki ana apa? Ana kuwi ngopo? Ngopo kuwi tanganmu? Ucule sabukku. Mula ta mula sesuk meneh iki nek nyandang nganggo iki sing beso wis digatekke sik. Sakurunge lho ana kelakon wis munggah malah iki benek iki. Sugeng dalu Mas Dani. Sugeng dalu. Nderek bingah nggih, dalu punika wonten acara rajapan nggih. Rajapan utawi rejepan. Nah menika nek wonten ing tlatah Magelang menika sampun adat nggih, tradisi nggih. Nggih, tradisi. Nggih, wah menika ya ketingal guyub rukun menawi wonten mriki menika nggih wonten ing pundi? Kaponan. Kaponan menika nderek remen sanget Bapak Ibu sedaya mawon. Nggih, kula kalian Mas Dani menika ketimbalan wonten menapa Mas? Nggih jenengan kula napa ya? Apa? Ayo biasane nek jenengan nek munggah napa? Tak takon. Adem ngene iki ya wis ora iso obah Mas. Wah, apike dipethukke dunggahke tak unggahke kancane jenengan Jimali nggih. Apa? Apa nggih? Ayo Mas Raka munggah Mas, ayo duduk. Ayo. Yo. Padake apa? kudu menungso to. Apa? Kene iki teko apik ngono kaya raja kaya patih. Aku iki lho. Lah aku ora berwibawa to. Kaya kudu menungso. Ya sabar kowe iki wis manut uda wedanamu ngono. Ketoke kok kancane ngemburi kok kaya ngono ya saya. Heeh. Ora ning mburi kok iki ning ngarepmu kok. Oh iya. Tapi ya ngarepmu ning. Ya ora apa-apa, geblak untak ki artine nek kowe iki lelakonmu ki perkoso. Perkoso. Perkoso numpak jaran ora ngono kuwi, ora nesu. Ora ngono kuwi, menungso. Ngono kuwi apik. Heeh. Apik wis cocok nggo kowe. Sugeng dalu Pak. Sugeng dalu nggih, sugeng dalu. Nderek mangayu bagya wonten ning panggenan mriki nggih. Amin. Donga kagem Bapak Ibu. Nggih. Aduh Mas aku ki ra iso omongan malah kon omongan. Ora apa-apa. Nggih. Awake dhewe iki penting munggah panggung, mboko lelakone kepiye. Wis manut pokoke. Manut.
Muga-muga sangune ditambahi. Amin. Amin. Aku Amin ki sing suruh. ora ngono kuwi, aku ki wong ra materialistis. Oh iya. Aku ki dinae ya gelem nek ora ya apike ya genahke. Oh. Oh iya weh. Ora dine ya gelem nek ora ya ora apa-apa ora ngono kuwi. Ngene tegese nek wong nyambut gawe iki nek arep entuk apa-apa iki ku apa-apa kudu gelem begar ya mula kowe nek kon munggah ngene iki aja nesu tegese nek aja gegem ngono lho supaya entuk duit. Oh iya. Wong ki nek gegem iki bakalan Ngantil. Aku seneng megar kok. Gegem iki apa? maksudnya iki nek wong Heeh. wong ki nek tangane gelem begar ngene Heeh. kuwi bakalan entuk duit. Heeh. Kuwi ibarate ngono ki lho. Oh ngemis. Megar. Ngene iki ya, ngene iki. Wong ki iso wong ki kudu ngene ora ngene, Mas. Maksude Tegese. tegese iki wong Tegese apa nek- tegesan? wong ki nek arep entuk Amin. duit, arep entuk pangupa jiwa ki kudu gelem obah, gelem makarya, diibaratke tangan begar. Oh, ora obah, ora mama. Iya. Ora obah ora mama. Hmm. Ora obah ora madang. Weh, Madang ramadang semaput. madang-ramadang yo Ais ngeluh. kono gek omongan apa ngono. Oh iya. Nah, Ais alhamdulillah. Pripun tak dalang yo. niki kula didhawuhi napa? Mboten pripun-pripun sakarepmu kuwi arep ngopo ya? Waduh. Ya nganu-nganu. Pokoknya iki acarane rajapan. Rajapan. atau Rajapan niku napa to Mas Reza? Rajapan iki sadurunge ruwah. Oh. Sadurunge ruwah, Ruwah baru ruwah poso. baruwah baruwah poso. poso. Poso, bar poso bodo. Aku Bar kula ya poso bodo. kurang paham ya Mas nek Pripun? iki rejepan niku pripun to tradisine niku? Nggih, mriki nggih biasane merti dusun. Oh, nggih. merti dusun Kados terus ngoten kok niku. do kumpul menika pripun Mas? Kula iki iso muncul pertanyaan nih kula niku. Nggih niku ngujubke merti memperingati desane kuwi ya do kumpul do ndedonga bareng. Oh, Terus mergo duwe duit nanggap wayang. Wayang. Oh, lah ya. Apa arep takon apa meneh iki mumpung aku isih iso mikir Memerti. bendang takono. Memerti dusun Ah, gitu. nggih, Nek nggih, wonten ing leres. kidul menika majemukan. Majemukan. Majemukan utawi apa jenenge? Apa? Ayo majemukan nek cara kidul cara Majemukan. Yogyakarta Bantul kono. Ya padha ngene iki. Padha, Ya. padha kumpul. Pokoke padha nyuwun ngersane Gusti Mokawasa bisa ana ing ngendi iki? Kaponan iki diparingi Kaponan. saya ayem tata titi tentrem Tentrem. kemari paloh Amin, jinawi ya. tambah rezekine lancar sedaya para masyarakat. Terus akhirnya rezekine lancar nggo nanggap wayang ngene iki Nanggap nggo wayang ngleluri maneh. kabudayane awake dhewe ya Iya. to Mas. Nggih, leres. Oh, saniki iki mau ana sing komen. Nyuwun fragmen Rapen napa? Roro Jonggrang. Roro juga kok ngene iki. Napa? Ayo mbok ayo semengko iki kowe dadi sapa apa sapa ngono sing dadi Bandung Bawasane salah siji ngono. Apa ora ngajak sinden bae? Ayo milih ya sapa sing pangon dadi Roro Jonggrang. Lha aku dadi apa iki? Ayo kowe Anu, dadi Kiai Pleret. dadi Oh, ya. Ngene iki ya. Tak datangan iki nusuk kowe. Ora. Ayo milih ya sapa? Milih sa, sapa sa? Milih. Ya. Kok pandangane iki njuk. Oh, wis Mendeli ngono medeni. ki. Kuwi batine aja aku. Aja aku aja. Heeh, patine maca aku. Nganti Aku wedi aku ora sindan-sindan iki. Ora apa-apa ora nyokot kok. Wah, aku arep dibunuh aku. Kamu diblubu genti ra apa-apa. Siapa? Fragmen apa Mas mbok wis apa? Oh ya ora apa iki panyuwunane. Apa? Kira-kira Kira-kira. sing iso nggo dolanan. Nggo dolanan Iso maksudnya. nggo fragmen tegese. Awake ngono. dhewe iki isih sinau. Nggih. Aja sok dolanan wong wedok. Ya. Oh iya. Wis, Mbak Mega monggo Mbak Mega duduk. Para pamirsa sedaya, pagaran ketoprak IIR saking Ngayu Jakarta badhe kelampahan lelakon Roro Jonggrang. Menika wonten Mas Reza pinangka Bandung Bondowoso. Raka minangka buta utawi pitik ingkang kluruk kemawon mboten napa-napa. Mbak Mega minangka Jonggrang. Yo, ayo yo. Ayo kendungi ya.
Sapa kuwi mau, ha? Ora apa-apa ora. Ora pangling. Ya ora pangling gua sih. Iki kaya Mega Prastiwi. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Tak bunuh tak pecok ngono. Aja ya. Beleni sing Kok kejem to wong Gunung Kidul kuwi. Baleni. Ora lala, ora tergantung Mega. tergantung lawane, Mas. Ora dalange wani lho iki. Heeh. Ora mandang tuwa nom wani lho. Sopo sing ngomong kok le? Pemeneh Nate apa? pemeneh karo Mas Reza ya wani turah wani ya. Buronane wong akeh mergane kok ora. Ampun ngoten niku. Ora. Tegese aku ki wong aktif ngono lho. Oh ya bener. Nek atos-atos apa-apa dipuangan, aja meneh kok walang wong. Wong doyan. Roro Jonggrang. Ya iya. Apa Kakang? Aku sih. Oh iya. Ya iki kosek urung wayahe kok. Urung wayahe. Urung wayahe. Jenenge kesusu kok ya. Ora pangling kaya Roro Jonggrang. Iya iki jen aku Joko Bandung. Waduh. Wah, Wah kemayune. kowe iki mah kaya Barbie ya. Roro Jonggrang. Ono wong ketoprak kok Barbie. Lah aku ya Mengantik-ngantik kan gini. Ngopo kuwi? ngene iki apa Roro Jonggrang iki ya sing kalem. Dadi iki Jog Bandung Bondowoso iki ya wah, anak Wah, apa? carane kucing iki wis. Roro Jonggrang. Dalem Joko Bandung. Iki malah love dance iki jenenge. Ya love dance ya. Iki lagune anu, cinta tak tersampaikan. Saiki kowe wis ora duwe apa-apa. Bapakmu wis sedo, kabeh wis pupus. Apa? Kowe wis ora duwe apa-apa. Aku wis iso bedah negaramu, negarane ramamu. Yo gandrung sinom apa yo. Si keparat kurang to. Oh ya wis apa sak-sake nembang asmara dono apa ngono. Nah. Wah. Jog Bandung Bondowoso ora iso telembangan. Ya. Waduh. Roro Jonggrang, ha? Ya Roro Jonggrang piye? Njak aku kon kepiye Bandung. Nah. Kabeh wis tok entekke bapakku dhewe Tegese ya kowe tok. bakal tak boyong dadi garwaku to wong ayu. Emoh, aku emoh Joko Bandung. Aku emoh Joko Bandung. Loh, Sampean sik wis marake bapakku ra ono. Ngendi ono anak sik gelem karo wong sik bar mateni bapakane ngendi ono Joko Bandung. Ngendi ono Joko Bandung. loh. Lah kowe arep melu sapa tak takon? Kowe wis ora duwe sapa-sapa ning kene mung ana aku. Negarane bapakmu wis tak bedah. Ayo Ya kowe kudu melu aku. Jarane lewat. Buta kok darat. Kublak. Oh ora. Kowe aja gatekke kono-kono. Iya. Lewat. Nah, Iki Bandung. Tok. Ora, ketoprak kono jaran liwat iki apa lho iki? kuwi jamane Roro Jonggrang ben iki lak ya mesti ana to nek wujuding jaran elek-elekan ngono. Ya ana ning ora kok ceniningan. Oh, ceningan. Wo lho. Kok Jalane meneng. wis meneng kowe ganggu wong. Linggo. Ganggu wong lagi anu ya ta? Tak mangan kolon jono. Hah? Ayo. Panganan kolonjo. Sing baku kowe kudu gelem karo aku Roro Jonggrang. Ya. Aku emoh Joko Bandung. Aku emoh. Sogok, emoh. Apa iki ana wong Roro Jonggrang kok sogok keri-keri iki Roro Jonggrang jaman kapan gek ora? Kowe kudu gelem ya Roro Jonggrang manut marang panjenengan ingsun. Ya. Tak boyong dadi garwaku wong ayu. Yen ngono, aku gelem. Oh iya, Tapi kudu ana satu syarate Joko Bandung. apa piye? Ayo lewat jarane lewat yo. Yo, nah, ya. Nah. Meneh. Wis mandek. Nah. Iki kok mbelajaran piye ya iki? Kudu ana satu syarate Joko Bandung. Kepiye Roro Jonggrang? Aku pengen
duwe anak 900. Ora, salah. Kudu duwe anak. Kowe kepengin bayi 100 bakal kelakon. Ora Jonggrang. Salah. Aku melu. Kleru Joko Bandung. Aku Gelunganmu pengen- kuwi lho marai anu. Waduh, Waduh. kepiye Roro Jonggrang? Pengen jenengan Heeh. gawe candi cacahe 9.999 dalam waktu 1 malam. 1000 digenepi sisan Roro Jonggrang. Ya. Candi Cacah cacahe 1000. Aja mung 999. Kuwi ganjil. Urung rampung leh kungen matur. Oh iya. Tambah 1. Oh, 1000. Iya iya Iya, iya. 1000. Yo. Yen pancen kaya ngono kekarepanmu Roro Jonggrang. Mengko yen wis kelakon kowe gelem dadi garwaku Roro Jonggrang. Iya, tapi dalam waktu 1 malam. Gawene candi. dalam 1 malam. Satu malam kuwi apa Roro Jonggrang? Sewengi. Sewengi. Wah. Roro Jonggrang. Kok anggap apa Bandung Bondowoso? Yo, bakal tak lakoni tak gaweke. Candi cacahe 1000. Entenono Roro Jonggrang. Engkono jago kluruk wayah esuk. Candi 1000 wis dadi. Tak aturke marang sliramu Roro Jonggrang. Yen ngono tak enteni Joko Bandung. Kudu genep. Ya iki Bandung Bondowoso mantek aji jaluk bantuan jim. Kowe dadi jime. Aku jine. Heeh. Oh iya. Yo. Jine piye? Cilik, gede? Ayo koyo dhewe. Metu saka anu, botol. Ya. Wis. Wah. Nah, heeh. Wis mung mantek aji apa ngono nggo ngewangi Iki Bandung. Sopo? Ibu, buta apa Wah. ora? Jim apa ora Kudara? Ya nek jenenge lak suarane gede kan Oh, ngono iya, lho. iya. Udune iki lak ngene ya. Wah. Lambene kok magu ngono ya. Ya karang ya kakan untu. Oh iya. Ora nesu. Yo, jime Ora, yo. ora nesu. Mantek aji apa-apa ngono. Lam tilam apa mbuh. Wis. Wah. Ora guyu. Aku mah gila dhewe ya. Iki sopo wani metuke aku kok metuke to? Kowe iki jemku. Metuke aku, metuke Kowe iki aku. jemku. Oh iya, aku basa karo kowe berarti. Lah Iya, iya, iya. lancang. Oh iya. Lancang. Lancange sing dirajang-rajang ngene. Oh, lancang. Kaca. Ting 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 ngene. Lonceng, Oh, lonceng. Ceng. Lonceng kene Anda ya Allah, ngene kae jenenge lonceng ngene kae. Oh, bicung. Iki jam endi ta iki? Mbok didol wae. Sinuwun. Wonten dawuh punapa Ya. manggil dhateng kula. Manggil. Kowe bakal tak dawuhi. Bakal tak dawuhi. Dawuh menapa? Aku dina iki duwe Pitik cilik. Sapa kebon? iki kok jembok ngawur to. Wonten dawuh menapa sinuwun? Jim kok teranyaan. Supaya bangun candi kanggo aku. Bangun candi. Cacahe 1000. Cacahe 1000. Sewengi kudu dadi. Dinten menika napa mbijan? Saiki. Nggih, kula suwun tumbas semen 1 ton, Oh, kelakon. bas boto 1 ton. Oh, Iya. nggo ngebruki kowe kuwi. Oh nggih. Bakune sewengi kudu dadi. Sewengi kudu Yen dadi. aku ora kelakon bangun candi 1000, Nggih. aku ora kelakon garwa. Ya Garwa. Roro Jonggrang. Oh nggih, sendika ngestakaken dawuh. Menek mengke menawi sampun Nek mengke. garwa, Cek ditata sik basane ngono Jim kok. mengke menawi sampun garwa Dewi Roro Jonggrang. Kula saged nyicipi. Ya. Kepanen. Iso. Sendika ngestakaken dawuh dinten menika kula bidal bangun candi 1000. Yo, iki Bandung Bondowoso ni delok yo. Oh, urung. Ayo, Bandung Bondowoso ngitung-ngitung. Ngitung apa-apa kowe? Oh iya ana pitik kluruk.
Rara Jonggrang. Piye Joko Bandung? Sawangen. Iki wis wayah. Esuk. Jago wis padha kluruk. Aku wis kelakon bangun candhi cacahe 1000. Apa wis genep tenan Joko Bandung? Lho iya. Aku pengen jenengan ngitung meneh. Kudu genep cacahe 1000 Joko Bandung. Aku kon ngitung candhi. Iya Joko Bandung. Oh iya. Saka kono kae sawangen. Cetha kae ana 100, 200, 300, 320, 400, 500, 999. Sing siji endi Joko Bandung? Sing siji endi? Loh. Rumangsaku aku kuwi wis gawe candhi genep 1000. Aja ngarep dadi bojoku yen candhi iki urung 100.000. Kepiye? Yen urung 1000 aja ngarep dadi bojoku. Dadi kowe nampik marang katresnanku marang sliramu Rara Jonggrang. Sesuai perjanjian awal Joko Bandung. Sesuai ya. Mung kurang siji wae kowe nampik katresnanku Rara Jonggrang. 1000 ya 1000 Joko Bandung. Ora kena minus, ora kena plus. Wah. Tenan kowe nampik marang tresnaku Rara Jonggrang. Mung perkara candhi wujude reca kurang siji. Kowe nampik tresnane Bandung Bondowoso. Sinuwun. Sinuwun. Nek ngono butuhku ki tak dadekne candhi. Sinuwun. Kleru. Semen entek. Tak yo ben. Lah kurang siji kok. Ono wong buta kok nganu semen. Batune entek kok batu to. Batakune entek. Iya Tak yo men wis Kurang siji. Aku ora iso garwa. lah ya kuwi kowe kepiye kowe? Lah nggih mulane niku kula ajeng tumbas semen. Neng iki wektune wis entek sewengi dadi. Mongko iki wis wayah esuk. Rara Jonggrang. Piye, Kowe Joko kudu Bandung? nampa katresnanku. Sesuai perjanjian awal Joko Kowe ora Bandung. gelem Aku emoh Joko Bandung. kebangetan kowe Rara Jonggrang. Candine kurang siji Joko Bandung. Yo. Emoh Joko Bandung. Yen ngono, ya. Candhi kae kurang siji. Kowe ganepe Rara Jonggrang. Kocap kacarita kuwi Jonggrang wis dadi candhi. Wis nengno wae. Nengno wae. Wis pirang-pirang tahun ana wong lewat arep foto karo candhi ayo ka kowe ka Aku kita. foto karo candhi. Yo Wah, kepiye Masya Allah. sak-sakmu ngono. Iya. Wah iki dalan yo ngejak ngawur terlalu. Ya. Halo guys. Nah, ini kita berada di Candi Prambanan. Ya. Foto karo aku patung obahi piye Patung kok ceningan. patung. Patungnya Kang Slupan. Wacak. Wis ora ndang foto. Foto karo Candi. Candi Nah. Candi Borobudur. Nah. Foto karo patung Rara Jonggrang ya. Ini suatu petilasan ya. Nah, kocap kacarita sing ngejak foto ki jegop. Apa jaran ngopo? Iya kuwi apa jenenge kuwi? Ora kok hubunge ro Beker. jalan wae to. Heeh, beker. kok beker? Heeh, bar foto terus beker mergo seneng girang. Ya ora. Aku kuwi. Ora yo. Ora sah. Wis. Wis. Nggih, matur suwun, wis. Monggo kembali ke tempat semula. Wis iki sembuh iki sak dadine iki mau apa ya ora dong. Mbuh iki mau ya ngopo iki mau. Sing penting nguri-uri budaya. Sing Nggih lagi nguri-uri ngaten to, Mas. budaya. Nggih. Nomor satu Iya. penting nguri-nguri budaya. Iya, nguri-uri budaya. Ora kleru kok. Kok jawil-jawil ngopo ya? Seneng. Ketoke kegawa ya, ketok bar pentas iki ketoke kegawa iki. Hati-hati lho kuwi sindene Oh, ya, jawil-jawil. alhamdulillah ya iso matur nuwun ya Mas. Nggih. Iso caos panglipur rakyat ora cetha. Yo, wis ket mau. Men derek gladi. Derek gladi. Derek sinau. Nggih, Sembah sembah nuwun, kumaten, nggih. alhamdulillah. Pokoke derek bingah. Nggih. Dalu menika acara rejepan mugi-mugi saged panglipur. Panglipur ya. Nggih, dateng para bapak ibu. Dateng para Mengke bapak nek ibu. kula keladuk mengke ndak saya mboten. Nggih. Wis kek ora kek undang pamita kek. Soale iki kanca-kancake wis ngancam. Oh, wis ngancam Aku piye? lek arep
nganu iki lho Oh, wis. arep kleru apa? Apa ngene iki ngopo? Ora apa-apa. Aku mengko dadi kaya wingi mengayi Nah, iya meneh. mulane iki ya aja ya kabeh iki ya nganggo kleru. Wang sinawang. Kabeh nganggo kleru, nganggo kuwi papane manungsa, ya ta? Nah, papane manungsa. Sopo iki? Lha kok sapa iki? Aku emang iki conmu sih iki. Raka to. Nah, iki nggih Ya. Mas Raka menika nggih dalang, Bapak Ibu menika dalang. Ya nggih, mengko nggih. Saking Bantul. Diobral Menika juara 1 seprovinsi. Wah, Nah, seprovinsi. juara 1. Aja Nggih. kula. Iki benjang nggih majeng lomba Mas. Amin, Nggih. amin. Ya wah jan. Nyun donga pangestunipun kira-kira Apa? iki bulan Juli Juni mewakili Nggih. Kabupaten Amin. Bangil. Nggih, panjenengan Mugi-mugi muga pinaringan menang. nomor Juara setunggal, satu. jos Amin. tarian sing terbaik lah. Amin. Nggih, sampun. Ampun Dengaran kowe ndongake aku. Lho lah aku ki kancamu sing paling Nah, apik iya. ya. Syukur alhamdulillah. Ketoke sia-sia ning aku ki sing paling tresno. Iya. Tegese kuwi ora sing kaya ngono. Kowe seneng lanang, kowe seneng lanang. Ora ngono. Oh, kowe cinta karo Mas Reza. Lho, jenenge tresno ora kudu seneng karo wedok to. Hmm. Tegese ki tresno ku ora njur mligi ning konsep. Aku kuwi. Waduh. Kok iki sik berarti jenenge Tresno ki ora kudu seneng karo wong wedok, berarti iso lanang. ora ngene lho, jenenge Neng agama kuwi sing jeneng tresno karo sahabat. Nah, ngono kae. Apa niku Mas Perdine monggo. iki. Kuwi ganjarane gedhe, Mas. Oh, ganjarane gede. Napa niku? Nek kecerahan ganjarane iso Kegeden. medeni. Medeni. Ndawasi. Nggih, matur sembah. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Pun, Dalang. nggih. Paringi wekdal saha papan kula kalih desa saged apa sah istilahnya sah. Sapa Iso dolanan. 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 iya. Dolanan fragmen ketoprak. Dolanan mega. Iya. Orang tahu di pancal walang. Lah iki mah lho. Dolanan bareng to. Zaman cilik dolanan. Zaman bareng. cilik senengane dolanan bareng. Ketua ya ngono. Oh, zaman cilik cak adus bareng-bareng lah ya ora apa-apa to biyen karo Mbak Mega ya. Enek saiki kepiye? Wah ya pekewo Mas saiki. Lho, kuwi wis ngatung-ngatung. Pun monggo katuran kundur wonten. Matur ing suwun papan. Pak Dalang. Mas Raka ning kono sih. Lha aku ngene sih. Ya wis ora urusan wis mawon. Wis monggo. Mbak Katon. Maju Mbak, yo. Ora wis tak nggo kanca aku ora iso omongane. Ah padha. Ayo padha-padha ra iso omongan iki lho sing digoleki ya. Ya ngomong apa iki aku? Nggih wis arep- ana jagongan apa-apa. Enipun Mas. Nggih, wah Janus nantang tenan. Aku tak njaluk langgam, Gam napa? kadung tresno Nggih. sing bawa Mas Raka. Nananani. Kuwi lho bawane. Iya. Wah, iki sapa kuwi? Oh, iya. Sing bawa kula mengke sing langgame Mbak Katon. Nggih, Oh, nggih. yo. Derek gladi Mas mbok pilih mangke kula le nembang selencah-selencun nyuwun pangapunten. Nggih, mboten napa-napa nggih. Sami-sami sinau mangga yo. Rino mai. Rino wengi Direbapi lek. dadi ati tanpa dar tanpa nendro kayung yun marang sliramu tansah kumah wanging netra jroning ati kadung tresno tan liya amung sliramu satemah loro as moro
nuwun. Wis langgame yo ngadeg no nek nembang. Mriki po, mriki. Aku sak-sake, wong aku biasane ngisor dhuwur ya penak kok. Oh. Iku ini lho panggunge. Nggih. Iya. Monggo Mas Raka. Oh nggih, matur suwun kula kepareng lenggah nggih, mriki. Oh nggih, matur Nggih, sembah nuwun nggih, monggo kula konduraken malih. Nggih. Lama. Lama tuos katon tejane yen bom berangkatan menjanang aduh wirakane sinawangan ambo seni
Sawane sik, ampun lenggah sik. Pun to, Mas. Saiki ben. Ya aja ngono. Ya ora apa-apa saiki yoga ki lagu pelimbuhan terakhir iki ditambahi Mbak Laras karo Mbak Mega medun. Arep nyuwun apa neh, Mak? Ya ki yo larase diwalik ning pelok 6, Mbah Wahyu. Ya. Iki nyuwun sing rada gayeng-gayeng ngono ya. Iki sing kira-kira dangdut ning kendang batange kanggo, jaiponge ya kanggo. Ya. Ya. Wis ki wis do ngadeg ya. Heeh wis ana sing anjlok ana sinden kok anjlok jenengan iku ki jan. Ora apa-apa waton ora ngejelki ndasmu. Lho ta, ora jangan ngono kuwi ta. Iya. Aku tak nyuwun ninggal katresnan digarap Samboyo. Wah, piye kuwi? Trang tung tung ning sing ana ngono kuwi. Ya. Oh, moko ya kuwi ya digawe rada kesisan ngiras nggo ngulur wektu. Langsung lanjut melakon ya. Ayo diwiwiti. Ora monggo Mas Gabres Mas Roteng ora apa. Trang tung tung.
matur suwun lenggah. Heeh, Nduk, gandeng wayangan kuwi nek upama kakean gojek kuwi ora becik, ning nek ora ana gojeke ya saya ora becik. Ya. Dadi cepake notasine kayak ayo lanjut ceritane kenduk Kendoro Rama Wijaya utawa ke sapa ke rame-rame ning kono. Ya, yen sinawangi kaya kekayon ning iki ya, Nduk. Kayon dadya tandha